Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ya na'budu wa nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. An Ubay bin Ka'ab qala marra bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubay wa ma'i rajulun faqala ya Ubay man hada ar-rajul qultu gharimun li fa ana ulazimu qala fa ahsin ilayhi. Summa madu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li hajatihi summa sarafa ilayya wa laysa ma'i rajul faqala ma fa'ala gharimuk wa akhuk qultu wa ma asa yaf'ala ya Rasulullah taraktu sulusa mali alaihi lillah wa taraktu sulusa as-sani li Rasulillah wa taraktu al-baqi musa'adati iyaya ala wahdaniyatillahi ta'ala faqala rahimakallah ya Ubay salasa marrat bihada umirna. Niki dipun kisahaken bilih siji mangsa Ka'ab Ubay bin Ka'ab menika dilewati kalih Kanjeng Nabi. Dilewati Kanjeng Nabi piyambake niku nembe kalih tiyang. Kalih tiyang, bukan tiang listrik maksudnya, tiang wong ya, wong. Tiang listrik itu. Kalih wong lanang. Kanjeng Nabi takok, sapa iku Ubay? Fa ana wa qultu gharimun li fa ana ulazimu. Niki anu ya Rasulullah, tiyang lanang sing gadah utang kalih kula. Wong lanang sing diutang kalih kula niki nembe lagi tak tagih. Ngono critane iki ulazimu. Kala Kanjeng Nabi terus ngendika, sing apik. Pak Ahsin, apik ana. Kanjeng Nabi jawab apik ana. Ajeng Kanjeng Nabi matur niku Fa'amadu Rasulullah Kanjeng Nabi lewat terus nopo hajate barang Kanjeng Nabi balik malih teng mriku Ubay niki pun mboten kalih wong lanang sing ditagih utang. Akhire ma fa'ala gharimuk. Akhire Kanjeng Nabi takok terus sing mau kelakoni kanggo sing utang karo piye? Pripun nggih ya Rasulullah nggih? Kula kok ngeten. Sing saya pripun nggih ya Rasulullah? Niki kula niki gadah napa? Pendapat niku ngeten. Taraktu sulusa mali alaihi lillah. Jadi ana sahabat iku diutang wong barang Kanjeng Nabi kondo sing apik to. Sing apik. Sahabat iki kondo ngene. Ngeten ya Rasulullah, dhuwit kula niki sing 1/3 tak wehno wonge. Dadi diana sing utang, tak wehno wonge. Sing 1/3 tak kanggo jenengan, kanggo li Rasulillah, kanggo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau mamane 9 juta telung utangnya 9 juta, sing 3 juta kanggo wonge, sing 3 juta kanggo Kanjeng Nabi, sing luweane wa taraktu al-baqi li musa'adatihi iya ala wahdaniyatillah. Sing 1/3 maneh tak nggo perjuangan, tak wehno wong sing gelem berjuang karo agamane Gusti Allah. Piye kira-kira? Piye? Jajar. Jajar angen-angen jero. Sampai diutangi wong, Kanjeng Nabi kondo asin. Apik kowe.
Sing sepertelu diwehno, jadi gak situ 1 juta, kok 3 juta. Iya kowe. Siji kanggo Allah, siji kanggo Kanjeng Nabi, sing liyane kanggo berjuang nang dalane Gusti Allah. Kanjeng Nabi itu ngendika ngene, donga rahimakallah. Muga-muga awakmu dirahmati Gusti Allah. Ping 3. Rahimakallah, rahimakallah, rahimakallah. Kira-kira jenengan niku nang donya, saiki pertanyaane, kira-kira nang donya awak dhewe iku sing mok golek iku apa? Golek iku apa? Golek supaya awak dhewe iso ngaup, iso kantil karo Kanjeng Nabi. Ngene mboten. Untuk kantil karo Kanjeng Nabi. Dalan sing entuk donga, dalan sing entuk donga saka Kanjeng Nabi. Nalika sampean ku diutang wong mau jaluk ya. Dadi sepertelon wehna wonge, sing sepertelon mau wehna kiai, sing sepertelon kanggo apa agamane Gusti. Entek Mas. Wanita kake Mas. Lha nek wani rahimakallah ke bakal diwehi apa doa karo Kanjeng Nabi ping rahimakallah. Saman mantep mesti apa sing didongakno Kanjeng Nabi mesti mandi wis mesti deal iku ora. Jadi maknane panci kula iki tengene gedebek niku kandha. Bilih keapian iku nggadahi kunci-kunci tertentu. Bejo kemayangan kanggone wong-wong sing digawe kunci marang keapian. Kenapa awak dhewe kudu kaya ngono? Mergo awak dhewe iki iso nglakoni apik. Iso nuruti apa sing dingendikane Kanjeng Nabi. Iku nek awak dhewe yo nuruti dawuhe Kanjeng Nabi. Jadi awakmu iso nurut karo Allah, iso taat karo Kanjeng Nabi, taat karo Allah. Carane taat ku piye? Carane awak dhewe ora nganggo carane dhewe, ning nganggo cara sing diajarno Kanjeng Nabi. Gak iso sampean. Wong sing roh rahasiane kono. Jadi kaya ngono sampean kepengin seneng karo Kanjeng Nabi. Piye carane seneng karo Kanjeng Nabi? Ngene iki. Wong karo sing diutangi wae kudu wajib diapiki. Ora kok malah dibentak. Ono kan wong nyapa jenenge njaluk utang iku mara omahe ora iso nyarutang TV-ne digowo ya. Sapine diglendeng kaya ngono iku. Nek sampean kepengin kaya ngono iki sing apik, panci ana sahabat sing ngene iki, panci uripe sahabat iku ana sebagian sing panci uripe mung kanggo Allah tok, til kanggo Allah tok. Maknane wis ora mikir piye-piye. Mung uripe kanggo Gusti Allah. Panci kaya ngono. Mbah Mun niku dhuwit teng ngene lemari niku kathah, kula nate roh. Dhuwit teng lemari. Dhuwit niku dhewe-dhewe. Iki tumpahan iki, oh iki kanggone tani, iki kanggone seram templek, iki kanggone pejabat, kanggone sapa iki kumpul dhewe. Dan tidak ada yang dimakan. Kanggo agamane Gusti Allah. Mbah Maimun niku setiap tahun setiap tahun akhir-akhir niku yuswane pun akhir-akhir niku setiap tahun niku mesti bangun masjid. Mesti bangun masjid. Cara masjid kene engko rusak, gani masjid kono diganti meneh gani. Ngono terus bangun. Tak titeni kapan Mbah Maimun bar ape nenggone Mekah iku mesti bangun masjid. Jadi kaya-kaya itu sampai kaya-kaya putrane wae ora diurusi kaya-kaya ngono bahasane. Ning pancen kaya ngono. Jadi nek kanggo wong liya iku lomo, kanggo awake dhewe pel ngono. Lah
supaya awak dhewe iku dianggep wong lomo, ya nglomani wong liya, apa maneh wong liya mau sing gawe lara. Ya lha ya tegak kandhane repot kabeh ya niku Allah ning gawe. Dadi karek sampean iki keapian. Dadi wong iku kudu apik karo wong wajib supaya keapiane awak dhewe iso istiqomah sampai ila akhir hayat. Lah salah siji keapian maneh, kula dhewe iki tengene debak niku maca rubah. Iki tak bane ya, Pak kasih sirat nggih. Keapian. Di ngurung bar masaku. Nang doyo. Oh nang doyo. Jadi salah siji alamate wong elek. Nalika wis umur 40, matane isih jelalatan ndelok kanan kiri golek donya. Jadi cara wong saiki ku nek ngaji iku mesti ngesaki HP. Ngesaki apa? HP. Lah wong sing duwe keperluan saka HP ini iku ngenteni ana WA tagak pasien tegak. Aku gak gojlok, Mas, ora gojlok. Ceri. Jadi wong kok umur 40, kes umur 40 pas satu. La ilaha illallah. Jadi wong kok umur 40 kok urung gelem tobat, maknane mripate isih jelalatan golek pepaisen donya. Wong iki alamate wong elek. Alamate wong ngono kene kita kok ngono sih, Pak. Pisau ya aku ki maksud niku. Dadi maknane ya kowe mergawe ya terus mergawe, wis mergawe. Lah nek mergawemu mok krana kanggo agama, donyamu dadi agama. Saiki upamane Rahmat gawa HP pas ngaji. Panji wong bojoku urung mangan ya ya. Panji bojoku urung geber. Nek menawa cak ngaji ku kebuka pintu rezekine Gusti. Mana Pak Haji tak kira dalan tenang. Ya tenang. Jadi wong termasuk wong orang arah dianggap apa iku ini ketikane Mbah Haddad umur 40 kok urung wani tobat mengenai Gusti Allah. Setan iku ngomong ini sampai sumpah wa yaqulu syaiton bi hadza wajhun la yuflih. Setan itu sing kondo. Wallah iki lho, apa demi ayahku, demi bapak. Jadi wong Arab ku nek apa sumpah iku nyebut bapak ibuke. Bi abi wa ummi. Kelawan bapak apa? Sumpah kelawan bapak ibu. Wong iki lho ora ngarah bejo. Wong 40 kok sing digudhek isih nduknya, wong mau ora ngarah bejo. Iku ngendikane cocote setan. Ora aku iki nang kene kitabe. Lah wong syarat-syarate wong nglakoni tobat. Syarat-syarate wong nglakoni tobat iku ndek wingi ana pira? 5. Jadi sampan tobat ngene iki tak pikir yo iki. Ngene ya Pak Cio. Iki mau. Oke. Langsung oke. Sudah sih. Niki sampai jos. Ya. Syarat-syaratnya wong lakoni keapian rupa tobat iku ana 5. Sing siji al-iqla'u 'anil dzambi. Wong iku kudu ninggal dosane aja sampai mok baleni siji. Jadi sampean kok ora baleni apa sing sampean maksiat ngono Gusti Allah, iku jenenge sampean wis nyekel kunci keapian. Mergo ngendikane al mustaghfiru minadz dzambi
wong dosa, wong nglakoni wong tobat dumane Gusti Allah, kok isih nglakoni iku padha karo ngenyek Allah Subhanahu wa taala. Jadi saiki bar dosa tobat meneh nglakoni maneh iku padha karo ngenyek karo Gusti Allah. Nomor loro siji. Nomor loro asani an-nadam alaihi. Nomor loro getune banget susahe ing ngatasé apa jenenge iku lan ora ngarep-ngarep baleni apa sing pernah dilakoni. Getun, susah, tur ora ngarah duwe azem iki, ora ngarah baleni neh apa sing dilakoni sing kira-kira maksiat karo Gusti Allah. Lah sing ora kena iku wa ammal khaufu fala yasihun nadam li idrarihi bi badanihi. Sing ora kena iku sampean iku getun karo akibat sampean nglakoni dosa. Ya sing ora oleh mau getun iku akibat sampean bar nglakoni dosa. Biasane wong nek bar nglakoni dosa ada kejadian-kejadian tertentu sing nikmate Gusti Allah kejabut sebab nglakoni maksiat. Iki sing ora kena. Cara Pak Sebute Pak Haji Sirat iki pamane ya. Wis ini kan waris pujet ya. Laris sampai nang ngaji wis to api jen umpamane. Iki cerita tok Pak Haji, cerita tok. Ya. Siji mangsa nek nglakoni maksiat dulu kalau ngene Allah, mbah apa maksiate? Nek maksiate santri sing jelas kok sampai mamang karo guring maksiat sing paling gede. Ana santri Mbah Mun kok ngono ku piye lah, iki maksiat sing paling gede. Oh, kata rapi. Ya tenan iki. Sampeyan dipono di anak nang ngene sarang dilalah anak amiku. Dilalah anake dhewe nang ngene sarang kurang ketata umpamane yo. Mbok sarang mosok ngono gak kena ngono kuwi. Oh meneh jenengan tau dadi santri. Kok mamang karo gula wentake guru wis maksiat terbesar kanggo ben wis yo. Laris pijite Pak Haji Sirat niki karena dene maksiat karo Allah. Iki dilelah pijite ilang. Pijite ora ono sing luwih aneh wis gak ono mati wis ora payu cara ngono. Lah ora kena Pak Haji Sirat iki gedune ya Allah, kula tobat lan jenengan ya Allah, wong saiki pasien kula entek. Lah ini gak kena. Ya ora kenal ya. Dadi sampeyan getune perkara sebab akibat nglakoni do. Sing mok getune iku ora kok akibat bar dosane, ning sampeyan iku krana duraka ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi hati-hati sampeyan umpamane kok wis tau duwe-duwe sing akeh kok ndelah ilang, ndelah macam-macam. Iku bisa jadi awak dhewe iku maksiat nang Gusti Allah. Lah salah siji alamat wong disenengi Allah. Rungokno iki. Alamat salah siji alamat wong disenengi Gusti Allah. Wong mau bakal diganjar langsung nalika nglakoni maksiat. Kayak Pak Haji Sirat mau barang nglakoni maksiat langsung iku pasien entek kabeh. Iki berarti alamat ndekne disenengi karo Gusti Allah. Tenang Pak Haji. Ya, tenang. Berarti alamat disenengi karo Gusti Allah. Mergo cara mono, cara wedhus ora dibeno blarang. Mangan langsung diinggati. Sing repot iki ngene, termasuk alamate wong sing dibenci karo Allah iku nalika nglakoni maksiat iku leng ngadep karo donya sok nang akhir. Wah iki sing repot iki. Kowe maksiat ongko-ongkoan yo kok isih laris kowe dolane wae tenang awas kowe diteni kowe. Ya, jadi aku kudu bertanya-tanya nang ati.
Lah aku maksiat terus kok mergawe ku isih lancar. Ya jagung kok ora dipangan ti. Ya ayo kowe. Kaya ngene iki berarti wong sing apik diidek-idek pengen sok nanggone akhir. Iki alamate wong sing ora disenengi karo Gusti Allah. Kula gadah kanca teng kene Papua. Yang mbaknya gak kena dibodohi. Maksudnya kena dibodohi ngene. Kapan dene mangan sangka dhuwit haram, langsung utang, langsung ngelu. Ana ngono kuwi, Mas. Tenan iki. Kok penak, Mas yo? Kita awak dhewe ora penak nggih. Aku bayanganku ngene, aku ben mikir gini, pengen aku pengen ngetokno, pengen roh. Nek calon lurah ku lak biyen nggo dhuwit lho, nggih. Dhuwit. Oke, iki cerita dhisik ya. Saya ngono. Aku kepengin duit DPR, duit ngono ku lho. Jajal tak wehne wonge tak kon mangan mutah apa ora. Kula wis gadah duwe angan ngono iku. Delalah kula niku ora entuk dhuwit saka DP. Wis ra karo-karuan iki aku. Ora payu. Dadi aku yo gak roh. Kan aku iso roh kira-kira dhuwit iki dipangan iku muntah ora lho pengen roh aku. Terus apa ngono. Tapi dilalah iku aku gak entuk dhuwit. Wis. Model aku nggih. Jane pengen roh. Jadi sampai saiki aku yo roh. Dhuwit sing kok lurah iku mutahno ta ora aku ora ngerti. Ya karek sampeyan. Mending ana cerita ora duwe ora ora we ora bos. Ngono nek ngomong wis ora kakak. Ngono kok jare topan karo Gusti. Nek tahun wingi sampeyan isih umur 39, umpama dadi tim wis monggo 39 lho ya. Monggo. Saiki wis 41, Mas. Lha sampe nampa oh diteni kowe. Ya paji ya ana sing halal, ngene lho. Kan wong gak roh niate le, wong gak roh niate, wong gak roh. Jadi cara sampean iku ibarate pamane ana calonan iku kok pancen niate ndekne kepengin membangun kebaikan. Kita itu niate ora kok nyuap wong ning krana mbandani keapian. Cara ngene kene lurah wis gak ana sing apik blas, wis gak ana sing apik blas. Kok ana wong apik kepengin lurah, dukungan nek perlu ya supaya apa? Supaya masa kene gemah ripah loh. Tapi nek ngono tenan, tapi sing ora atine wong sapa? Lah ya gak reh ya. Nah, ya repot. Laki kawitan rotipan sregepe ora karo-karo. Iku coba dorong lho. Engko rekam. Rekam dhewe. Ya ngono ya. Jadi awak dhewe itu ternyata jadi orang itu tidak baik-baik saja. Tidak baik-baik saja. Wong iku wajib seneng karo Indonesia, tapi dijak bangun Indonesia lewat pilihan presiden, pilihan DPR, nek ora ana duwike ora gelem naudzubillah min. Ngono iku nomor loro. Dadi sing oleh magetune ora kok krana akibat sangka dosane, ning sampean sing magetune iku sebab sampean wis ndurakani karo Gusti Allah. Nomor 3 al-azmu wa tasmim ala alla ya'uda ilaihi ma'asa kama la ya'udul laban ila. Nomor 3 sampean iku kudu bener-bener azem tasmim budek micek pokoknya ora sampai kepengen baleni dosane. Tenanan. Maksudnya piye? Koyok-koyok air susu itu tidak akan pernah kembali ke apa adae susu. Sampeyan wis gawe meneh. Iki sing nomor sing rada apik. Nomor 4 wukuha qoblal gharghara. Sing nomor 4 tobatmu iku kudu mok panggono sadurunge nyawa sampai tok
Quran. Jadi serah kena ngono koyo sapa kae sapa Nabi Musa sing Firaun ya Firaun. Iku wis meh tobat iku ndekne wis meh ngakoni tapi krana ndekne wis tok kene iki apa Quran akhire tobaté ora ditampa karo Gusti Allah. Selagi nyawa urung nenggone Quran iku tobaté sampean isih ditampa dening Gusti Allah. Nek nomor 5 nanti mau. Nabi berumur Ar-Rabbi wukuha ila taubah qabla ghargara. Nomor 4 al-khamis wukuha qabla tulu'is samsi min maghribiha. Nomor 5 tobaté sampean ku ditampa dening Gusti Allah sadurunge srengenge muncul saka arahku. Berarti semeh kiamat. Saiki wis meh kiamat sampean eling-eling dawuh Allah wal asri innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis wal asri maknane wektu asar ngasar sampai maghrib arek berang jam 3 4 5 6 bongko wis berarti mulai zaman Kanjeng Nabi sampai saiki karek 2 jam ya. Jadi wis wal asri innal insana lafi khusr. Iki mek kiamat masam. Ojo enak-enak Mas. Yo. Iki mek kiamat. Iku nomor 5. Selagi srengenge urung tukul kulon tobaté wong isih ditampa dening Gusti Allah. Nomor 5, nomor 6 nek sampan dosane karo wong liya ora karo Gusti Allah, syarate ditambahi 1. Iku nek sampean njaluk sepura karo Gusti Allah, nek dosa karo Allah syaratnya 5. Tapi nek dosamu karo wong ditambahi 1. Contone kok umpamane biyen sampean iku tau nyolong jagunge tanggamu, sampean kudu njaluk halale utawa ndekne kok kon ngijoli jagung, ya ijoli jagung. Jadi terus ora mentang-mentang ndelok sepura terus gak ora iso. Istighfar tok ora iso. Jadi manane dosa nek karo wong iku luwih angel timbang dosa karo Gusti Allah. Nek dosamu pamane nang nek atimu iki dosane awake dhewe akeh lho. Lagi mlaku-mlaku nyawang wong bentuk koyo ngono. Dosa ngono masih gak dosa piye. Kena ndelok sepura kowe alah. Kiamat. Kowe nyawang rahmat lho kek tak kete nggowo tas nggowo. Ngono ku dosa ora gak dosa piye? Dosa kowe kudu njaluk sepura karo paling ora sampe nek pijet jane ngene paling ora kena. Yo iku nek dosa karo wong liya. Jadi wong tobat iku syarat wong tobat iku syaraté 5. Nek salah karo menungso tambahi 1 apa sampean kudu njaluk halale wong sing mok larani. Paling ora bodho ya bodho sepisan ora nunggene wonge wong ora roh wae pokoke kosong-kosong wah oke. Ora roh masalah. Ya ora iso ngono Mas. Ya pemane sampeyan nyolong jagunge ya kudu critakno Mbah Kuren salah jagung niki lho Bang ngeten ngono kudu masalahno. Wong bodho ora sepurane Mbah kok dosa apa lak ngono ya. Ya kudu mau critakno nek ke panjen niat bener-bener ape tobat nang pangeran, berarti kudu mau critakno salahmu mau critakno. Lah wong kok gelem nyeritakno salahe nang wong liya, ngakoni salah nang liya. Jarene Anglen Darmo. Oh, Anglen Darmo sapa? Jarene Batik Madrid. Anda akan menjadi orang besar. Loh, ya tak rayo. Jarene sapa Batik Madrid. Orang kok mau mengakui kesalahannya di depan orang yang Anda salahi. Anda akan dijadikan Allah menjadi orang yang besar. Gong kleru ku isin lho, apa kondom isin nggih. Pemenah wis duwe rada iso serban saithik ngene gua. Gak. Ya, namanya. Jadi yo wong ngakoni salah itu kudu ngakoni. Cara wong wedok paling angel njaluk salah ngene wong lanang yo. Paling angel wong wedok, terus mangsaku lho yo. Gua bojoku tok kowe kabeh karo aku. Ngono yo. Paling angel.
Padahal wong wedok iku kok gelem ngakoni salah nang ngarepe wong lanang. Masyaallah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Golek mlebu swarga dari pintu sing mau golek. Ngono model. Kok sampai ngaku salah. Nunggene ngarepe wong lanang wis mlebu swarga, pilih apa pintu. Ora sanggo kunci, la ilaha illallah gak usah suwen iku. Sementing ngakoni salahmu nang ngene bojomu alah. Ya, cukup iku apa mlebu swarga, kuncine pirang? Pirang. Kumpul barokah minallah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir